Nek wis dadi ya kaya iku. Iki lengan panjang mawon. Lengan panjang. Lengan panjang nggih. Nek lengan pendek iki. Arung panjang ya. Lengan pendek seminane. Nek lengan niku jenengan damel panjang. Ya, batiknya saya. Ada warna hitam, ada warna merah. Ya, warnanya merah. Ketinggalan mawon. Niki bapak kan ngajeng kuring. Enak dulu, nate mriki teng pamotan anggenane bapak. Kurang 70 boten kuring kok. Iki kuring 60 bapak ya. Bapak kan anggenane kan pun niku. Niki nggih wonten malih sing model niki desaine kula piyambak niku nggih sami. Niki sing masuk teng ngene butik-butik sing dimari wong-wong jendel-jendel niki. Niki sing ngangge bos-bos gede niki. Bos gede. Niki 1,5. Hargane? Nggih, 1,5. Lu sing apik-apik. Niki desaine kula niki Bos. juara nasional. Juara nasional. Desain. Iki terus wonten sing nyuwun model niku. Sami desainnya sami cuma 1,5. warnanya yang beda. Iki sing 1,5 ya? Nggih. Niki kan niki warna burungnya kan beda. Iki jenengan Nggih, niki nasional. Juara nasional desain. Nah, terus disuwun bos gede teng Surabaya. Nah, niki kan kula nggih koleksi teng. Niki maskernya kula wonten maskernya sing niki maskernya.